awak maneh iki ning atene ning segoro ya. Awak minggir. Jukan kali wados aduh nek ngira pacak ngene. Lucu. Ayo ya. Melebar ke buka ke vila kek ya. Iya. Tapi gak oleh yang bangun api-api. Iya, gak api. Nganu tapi di api. Wah, wow, kayak gedangnya guys. Coba ndang suki terakhir yang enong kini ki. Pokoknya telaten. Iya, gak apa-apa. Nek saya kan gak mau peda. Vila nong kene dibangun ngono ku tapi diapikno. Gaelek mule ngono tuku. Anu bambu. Tuku kene iki. Kale tuku ale dalan. Itu kan nang wong peronan ngene tuku. Jorongan iki. Lah iya. Gak duweni hak milik. Arek-arek kok mlah. Iya gak duwe Mbak hak milik ya mek. Paket tok. Mek nganu ngono. Lele moro ngenggeni lak diseneni. Yo vila umure. Sing gawe dhewe ta. Ali. Monggo. Lha iku nganu apa? Trebung jeng iku lho, rumput apa eh? Mbok wis kucing. Eh. Apa jenenge gawe anu kok lho? Sing wangi wae. Kumis kucing. Abane iku segoro ning krungu wah. Kumis kucing. Nek atene nang anu kok sana nyewa, gak usah bayar, guys. Rene ae nang omahe Bek iku. Dolen turu kono dapur sapi. Dolen mari ngono. Cek api era eling-eling dek ndi ya. Keren guys. Iki sesuai ono anu. Iki ge wisata lah. Iya, Ben. Waduh, iya lek wis ngene. Iki sing arep kan. Takon wong iku nganu ronggen ngono pinggir kentik. Iya. Lah iya. Kae anu kuliner ya. Daerah kene iki lho. Heeh. Daerah kene digawe kuliner. Takon sopon iki. Mbak ek buat dia lho. Lah sik iki wis kok paling. Endi lek sik ge? Mari ngene mbenak nas wale paling. Iku koyo kuburan iki rek ya. Gundukan iki. Ya bu. Karena bekas oma. Wis gak panas saiki kok mata kocoku kok tak gawe. Kok mendung. Mendung. Padang lagi. Kayae nganurin difoto ketokane tepane nantu ndek tegalan. Oh iya kok rek. Kok ae. Lah Suwardi kok kene ya. Cak, cak anu ah. Pak Tur ah. Ya Pak Tur nek mlebu rono kan tegalane lek teko kene. Kan ora rada. Malam mlebu. Hooh mlebu ado. Apa e kepingin rono lek terang iso nonton jare. Wah, laut tenan iki. Sik. Iki teh wis sah. Lho, alah. Laut tenan, guys. Ternyata. Nah,